Tes. Halo. Sing satune, Nduk. Halo. Oke. Waduh, rame banget ya nak ya. Alhamdulillah. Anjir. Saderengipun nderek tetepangan salam perkenalan terlebih dahulu nggih nok nggih. Kalian artis-artis Trimanggolo. Monggo saya ngumujari Bonyos diaturi sing Winu ya Ria. Gugup guys, gugup guys. Lho iki abrakan opo iki? Alah iya ta, kok malah disiki lho ya. Oke baik, mengawali jumpa dari urutan yang pertama ya sayangku. Dengan versi goyangannya masing-masing ya nak ya. Yang galau-galau merapat sini mas, kita hibur bersama artisnya Trimanggolo. Digoyang bareng Sekar Trimanggolo. Kerja bareng Fitri Vanola. Ayo Mas Mujari. Yo, asoy, asoy. Ados. Nyos. Jarene Mbak Sekar sing pinuk go. DJ-ne dijogeti sing puinuk ngono lho gak sagumen aku ah. Ayo sayangku dilanjut kembali bareng cipi-cipinya Trimanggolo yang punya body tinggi semampai cantik. Vina, maju sayangku yuk. Ayo sayang maju. Ini lho Nduk kayak Miss Indonesia ngono kae lho. Yalah. Yo, asoy, sampai bawah yuk guys. Jos, baik. Ayo Yol goyang sampai basah Yol. Ayo Bin. Jos. Dilanjut kembali Kang Mas. Bareng di Opa, ayo sayangku maju. Yes. Yang punya Trimanggolo loh guys. Nindi. Ih, cerit. Ayo sampai bawah ya nak. Jos, asoy, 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 wehe, jos, lo. Dilanjut kembali ya sayangku yo. Yang punya bokong semoknya Trimanggolo. Ada Ima, ayo Ma. Deh, senyumnya mana senyumnya? Oke. Sanggiti. Kok ame-ame belalang kupu-kupu
makan nasi kalau minum minum susu, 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 susu. Hayolah, hey. Dos, ayo, ayo. Dia nang. Yo, kosek. Nah, boh. Ayo sayangku dilanjut kembali yuk nak. Bareng Ayu. Kerja bareng Putri ya Put. Ayo sayangku. Ayo, dilanjut kembali ya sayangku. Bareng Risma, terima gola. Kerja bareng Rizka. Kak popo guys. Kendangnya mbak. Yay. Asoy. Ayo. Jos. Windy, ayo Windy. Waduh, ini kepalanya belum keramas apa tumor ini ya? Piye tondo, tumor kuning kene kayak meneng dhuwur. Ayo sayangku. Leli. Okta. Nah yo Okta Leliana ngono lho kok so. Ayo Nduk. Yo. Wenjot lah gak apa-apa Nduk. Ayo Nduk, pokoknya Nduk. He. Ados. Wes. Ayo sayang dilanjut kembali yuk. Bareng Feren. Loh kenapa kok sok? Ayo senyumnya dikit saja, ayo. Ayo dah. Yoy. Ayo. Ados. Ayo Ren. Sesuk tak tukok obat dengkek Ren. Ayo mendak sidik ya. Asoy. Wehe. Ados. Piye rasane piye? Yang terakhir Kang Mas, dilanjutkan oleh bareng Ria. Ayo Ri. Bakalan. Lali. Ayo Li. Ojo ngono koyo kerja bangunan ae kok sok penyanyi kok sok kejek barang iki lho ya. Nah. Unggah nama. Ayo Dek Ria ta. Ados. Ki mau pacare delok ta ora ta? Yo! Ya Allah. Ados. Kuwi lah Ria apike. Kaya uler ro Dok kowe.
Sampun Kang Mas. Salam perkenalan dari artisnya Trimanggolo dengan versi goyangannya masing-masing. Sampun nggih Bu nggih. Nah, ya ampun rapine Masya Allah. Sing mriki ibu-ibu, sing mriki sing jaler-jaler anjih. Matur sembah nuwun. Niki ngantuk napa dereng Bu? Dereng. Alhamdulillah anjih. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jarene urung ngantuk kok ora kompak blas lho ya kok gumun aku ah. Cara mono mambu-mambu ngantuk ngoten nggih. Nah, mergi pun jame kok ya. Oke sayangku, ada tetepangan kagem warga Nglangitan dan sekitarnya ya nok ya. Sugeng pepanggihan kalian keluarga Agung Ketoprak Trimanggolo pidalem saking Turi Rejo Jepon Blora ingkang disesepuhi kalian Bapak Sukono Ceples anjih sak menika Pak Bu sedaya kemawon artise mboten enten sing elek sing elek pokoke mbok etok mergo wis tuwek ya nok ya piye guys mbok sawer iwak lho iku mentah ta mateng mau aku nek cokot piye iya Mas sabar terlebih dahulu ya sayangku. Terima kasih matur sembah nuwun sayang. Siang dalu niki katimbalan sowanten dusun Nglangitan dalam acara sedekah bumi nyodakoi bumine ya. Aku nek lagi tangi turu ngene iki lho kok iso kok kosek kok iso duit kok emoyo gelem kok ya. Sebuah janji nek mboten enten apa Mas? Dalam iku, lah nek mboten enten. Oh ya wis, berarti mboten usah diparingi nggih. Oh sida rondo, kayak baik. Nanti ya. Oke. Paring dedonga sayangku, kagem warga Nglangitan. Terspesial konjuk kagem bawa perangkat sedaya kemawon, Mas panitia sing sampun kersa nimbali kula sak kanca, kalian masyarakatipun. Mugi-mugi sapungkure nimbali awake dhewe ya nok ya. Pinaringan sehat wal afiat amin Allahumma. Rezeki ingkang lancar amin Allahumma. Pokoknya berkah barokah ya nok ya. Sing penting sehat. Dadi desa sing gemah ripah loh jinawe, murah sandang murah pangan. Nah, kadukung bareng Purnama Audio Media Tama. Kita panggil artisnya bareng Trimanggolo yuk sayangku. Wena. Oke, terima kasih ya Mas Bro 2 ini. Amin, duh, makasih kok amin sama-sama. Oh, tak mi isisan kayak malah kok gumen aku. Memenuhi permintaan ya sayangku. Sida rondo raiso dadi siji. Sing ndek aman urung nyanyi sing tidak. Fitri Panola. Artisnya Trimanggolo. Nalika tangkes. Kira-kira nek ngene iki ukurane piro? M. Iya. Kecil lah ya. Ayo Fit, dikasih apa ini? Permintaan apa koleksi monggo kerso. Permintaannya apa Mbak? Permintaan ada raiso dadi sidi, sida rondo, tali kotang, sida rondo Mas. Sida rondo, sida? Gak. Mas yang putih penakno go, koyok sing abang go Mas. Kasunyatan oke. Koyok abang iku lho.
tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Aku sanggup ngeteni Kowe lan aku moga dadi jodone. prawane tak enteni randane Ora nyono mas sampean ning nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane andum tresno bebojoan sak lawase. Terima nggono budaya. Cek. Ngono ning jongono ayo Biyen kula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati bola sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo Nanging piye kabeh iki wis kebacut. Ibarat bubur bakal dadi sego. Mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Kowe lan aku moga dadi jodone. Ora nyono mas sampean sabar ngenteni. Nyatane tresnaku tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane ngerti ngono bebojoan sak lawase. hei gimana arek-arek ini gimana Tadi ada atensi ya nak ya dari Mas Anto Semanggi mintanya rindunya hatiku. Oke, dari Konco Dewi ada kasunyatan Lilo sing ora nyono ora ngira kandhani gak ya ngene iki lho anggere sases kok dikira malah ulo sawa lho Mas. Iya kasunyatan. Gantian ya Mas, gantian ya Mas. Ayo Mujari yuk, tak panggilan artisku kembali yuk. Bareng anak-anakku yuk sayangku. Dek,
Sagiti ayo ndak sini ndak. Sende awan urung metu ditokno sik. Nah. Sagiti metu terus. Pemposan atri. Ti. Rumangsane opo kok metu terus yo kok yo. Sini ndak alah cilik. Kene. Gak apa-apa. Ojo purek, sesuk tak jak ning kono nduk. Metik stroberi ya. Sangune piro? Bayari mboke ya. Ngerasakno lho ya. Ayo nduk, permintaan apa koleksi? Diaturi lilo. Lilo. Oke, gantian ya Mas ya. Kersane sing milih anak-anake kula. Oke. Diaturi bareng Sanggiti ada Lilo. Iso. Kayak ses ngono ya, Nduk ya. Manut. Wah. Monggo Kang Mas. Duet. Wajib tetap berjuang kawan, karena tidak ada tali kotang yang dibuka tanpa uang. Apa wis ora kelingan sumpah janjimu mung marang aku, seneksan lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku. Wis ditelo ketika nanging sliramu ora kirim warta, bareng saiki wis teko kowe malah gandeng wanita liya. Ora nyono kowe medhot taline ngapara, najan apa Rambok Joko malah mbok benjani, apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu. Kadang apa jroning ati nanging aku ra bisa duweni. Lilo atiku wis lilo, najan batinku keloro-loro. aku aku wis kebacut tresno. Terima kula budaya. Cek. Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku, seneng selintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku. Wis nganti taun ketika nanging sliramu ora
toliyo. Ora ono ora ngira kowe medhot jaline asmara tresnaku kang tulus suci ramok jaga malah mok blenjani Jen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu. Nadyan apa jroning ati nanging aku ra bisa duweni. Wis mila nadyan batinku keloro-loro nanging aku ra kuwawa mergo aku wis kebacut tresno. Oke, yang punya Lilo lunas, J. Masih. Yang punya pria idaman tadi ya. Nah, ben dieleng-eleng sik ya Mas ya. J. Oke. Sengkene mang apa ndak sengkene ndak? Ndak sekar. Lho lali kok ya. Raiso dadi siji. Oke. Habis itu kasunyatan Mas Anto ndek wau rindunya hatiku. Biar anakku yang milih ya Mas ya. Ayo Putri, Putri. Putri mana Putri? Weh. Bocah gembeng. Ayo, mie dibundut. Rindunya hatiku ya sayang. Raiso dadi siji. Ya, nggih, aja nangis lho, Nduk. Ngene men dadi aku. Ah, ngono terus kowe, ra ning story ra langsung kok ya ngene men dadi aku. Raiso dadi siji. Gimana Mas? Ayo diputer Raiso dadi siji ya Mas ya. Sudah ora Mas? Oke. Oh duet. Tresno sing sak tenane nanging aku tresnone yo atine. Sajan aku wis duwe tresno sing satenane ngomong ro kowe rasa ati ra tenang mikir keselingkuhan tansah tak awang-awang mikir kaya wae Tapi aku rawati blenjane diri siji. Mungkin kowe ugi jodohku, tapi aku sayang padamu jujur saka jati. Sayang aku ikhlas trimo dadi sing keloro. Jajan abot rasa tresno sing tak sangka. sabar sauntara sayang aku ya wis berjuang dadeke ngimpi tenanan muga kabeh iso lancar buang kabeh kenangan ikhlas lan sabar sayang cincin wis melingkar ning jari manismu
janji ya wis tak ucap ning ngarep penghulu saiki ya wis telat arep ngomong ke Citro aku mung amen donga kowe iso bahagia senajan statusku saiki ora dhewe tapi ojo nganti leren tresnoku karo kowe muga-muga kabeh dikeki dalan anggone awak. Toro sayang aku yo wis berjuang dadek ngimpi tenanan muga kabeh iso lancar buang kabeh kenangan ikhlas lan sabar sayang. Ning ngarep penghulu saiki ya wis telat arep ngomong aku mung ngamen donga kowe iso bahagia senajan statusku saiki ora dhewe tapi ojo nganti leren tresnoku karo kowe muga-muga kabeh dikeki dalan anggone awak dhewe lek ndaan. Toro sayang aku yo wis berjuang dadek ngimpi tenanan muga kabeh iso lancar buang kabeh kenangan ikhlas lan sabar sayang. Malam terakhir, oke, aduh gantengnya. Ayo sayangku, Vina dibantu, Mbok dibantu nduk. Lah Mas nyuwun napa niku sayang? Ya. Kasunyatan rindunya hatiku, pria idaman. Kasunyatan, oke. Ayo Ainda. Katresnan sejati. Gampang nopo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresna kowe sumanding wong liya.
durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing Cukup lalimu timbang atimu loro perkara tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilake aku sumanding wong liya. Kok iya Mas? ora gampang nopo lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresna kowe sumanding wong liya Ngapuren aku yen gak siramu nanging atiku wis dudu duwekmu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk gantiku Mas Boyo ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang bekarana ing ati nanging dudu aku sing duwe wis cukup lalino timbang atimu loro merga rasa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilake aku sumanding wong liya. ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duwe Cukup lalino timbang atimu loro merga rasa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilake aku sumanding wong liya aku lan kowe kapisah marang tresno. Nggih gantian go Mas, gantian. Bar kok kene ngalih rene, ngono ya Mas ya. Ah,
Mas Santo ini gilirannya Mas Santo ada rindunya hatiku. Pokoknya digebut ya nak ya, menyingkat waktu. Nah, ini terima kasih buat yang lagi nonton live ya nak ya. Jangan lupa like dan komen, oke? Yang punya rindunya hatiku ya anakku Rizka. Monggo Mas Santo dari Semanggi. Piantone Kang Pundi monggo lho nggih. Aku datang melamarmu, kan you jadikan bermaisuri. Oh kasihku, oh sayangku. Oh kasihku, cintaku, hasrat membara. Aku cinta kepadamu, jadilah raja di hatiku. Oh kasihku, oh sayangku. Sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Seluruh tubuhku bagai tak berdaya. Cinta suci, oh suci, kita bila bersama. Dunia hatiku sudah Jadikan permaisuri, oh kasihku, oh sayangku. terima kasih juga bareng media tangan.
Wih, Mami, Yang mana? Vina. tak harus memiliki. Tak harus memiliki Devina. Ready sayangku? Tenan tau ora nduk? Ready nduk? Ora. Kang Mas, dari Devina belum ada Mas. Oke. Permintaan tadi ada apa lagi nduk? Mas nek mau napa? Pria idaman ini Cek Ri. Ya, antri nduk. Tak berdaya. Kak terus iya Mas, antri dulu ya Mas ya. Oke. Seto Ijol. Ya. Ayo Andok berbagi loh. Berbagi suami. Ayo Ri. Digolain dhisik nggih Mas nggih. Amargi lagune cukup lawas.
apa-apa ya Mas ya. Oke. Tak harus memiliki kandas katresnan sejati. Oke. Tri katresnan sejati ri. Oke, imah. Ya ndak sini ndak. Aduh, wis sangop guys ngantuk iya ngantuk. Panas. Oh, panas. Oh. Cek normal berarti. Mah. Sana lo nduk. Yo, tak harus memiliki tak sawer. Nah. Oh nggih, bakdo niki nggih Mas nggih. Aja kok iso ada purek iku lho anteni sedelok kok iso. Katresnan sejati. Habis itu cinta apa Mang Dok? Tak harus memiliki. Ojo mulai HP nang iso tak gawa lho Mas. Digoyang tipis-tipis bareng terima nggono.
Oke, ini tinggal satu tembang lagi ya Mas ya. Sedereng katuran benjing terima nggolo suwantang desa pundi no? Hah? Bungur Bogorjo. Nah, sing dereng katuran merapat ke sana ya Mas ya. Ayo, cinta apa Mang Dok? Tak harus memiliki. Ini Mang Mas Mas, ini loh HP-nya. Mas. Ses. Cinta tak harus memiliki. Mas ini HP-nya Mas. Iya. Monggo Mas. Mik dok. Monggo Mas. Tes. Berdaya memilih sedangkan orang tua. Kleru dong. Tis bagus ya, Tis. Bukan badai pasti hingga dunia yang kuimpikan ini tinggal khayalan. Cinta di dalam jiwa kau lagi menggelora. Cinta kasih asmara terkubur untuk selamanya. Semua yang terjadi bahwa cinta yang sejati harus kita memiliki. Selamat tinggal kekasih, ku akan jauh pergi. Ku doakan semoga bersamanya engkau bahagia. Bila aku tak sempurna mencintaimu, namun hatiku tetap selalu selamanya Menjadi milikku. Asik. Goyang dong. Berat cinta di dalam jiwa tak lagi menggelora. Cinta kasih asmara kita terkubur untuk selamanya. Sampun ya Kang Mas. HP-nya Mbak. Oke. Terima kasih matur sembah nuwun dolanan cukup sakmene bae ya nak ya. Sendereng katuran benjing terima nggolos sewanteng dusun Bungur Bogorjo. Monggo merapat. Monggo ndarayu monggo. Palungguane yuk sayangku.